wawancara sih. Iki Lurah Jontro lho iki. Baguse kaya ngene Pak Lurah Jontro. Pak Lurah Jontro iki paling pengejak bojone ya. Ora. Kayaknya apa? Lah ngono nyanyi madhep ngisor ae. Arepe goleki bene ceblok ngono. Pak, apa Pak? Kok mboten purun nyawang kula teng napa to, Pak? Wedi kesengsem napa wedi teng napa, Pak? Ya ngocer ta. Kula lho mboten ngedeni, paling nggih ngentekne omah ngoten nggih. Nggih niku, Pak. Derek paling kene. Nggih, Pak Lurah. Mboten nangsal to, Pak? Nyanyi kalih ibuke. Angsal. Angsal. Madosi napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Kula padosne, Pak. Napa, Pak? Apa, Pak? Niki to. Karet niki to. Sanes nggih, sanes nggih. Nggih. Kula isin kalih wargane kula, Mbak. Isin kalih wargane kula. Lah kenapa to, Pak? Ya Allah. Wong kula niku kulino ngaji kok. Astagfirullahaladzim. Nggih, Pak. Ngapunten Pak Rahmat. Pak Rahmat Kulino ngaji. mangke wudu malih nggih. Nggih, napa? Pak. Ngapunten nggih Pak kadung Pak Lurah ki mau tak ngene-ngene kok. Tibake kulino ngaji lah ya. Anu to, empane kaya wis. Iya, ngono kadung tak ngene-ngene. Kok yo baleni kok. Mboten meleh, Mbak. Mboten meleh. Engko gendelalah Pak Lurah ki disambi guru ngaji. Iya. Makane kok ora goyang aku ngono. Goyange diempet. Warga masyarakat Jontro mana tepuk tangannya? Tepuk tangannya dong. Pak matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami, Mbak. Sampun saestu. Sampun. Napa enten request lagu napa, Pak? Boten wonten, Mbak. Boten, nggih. Pak, niki nisane nyuwun sawer lagi. Tirose. Jak entek, Mbak Dewi. Nisa piyambak lho, Pak. Sanes kula lho. 50 ae ya. Tirose sing abang, Pak. Mboten, Mbak. Wis kadung entek dhuwitku, Mbak. Aja, Mbak. Mah tukaran karo bojoku kok, Mbak. Pak. Engko tekan omah tukaran aku kok. Kula Pak dereng ya, Pak. Pak, nggih, Pak. Nggih. Pak Lurah sampe lempar. Entekno, Cah. Nggih, Pak Lurah sampun. Pripun, Pak? Lah sing dibalekke malah, Mbak. Pak. Niki sedaya diwacane ayat kursi mawon, Pak. Soale niki sedaya demit. Terutama iki demi. Matur sembah nuwun. Mboten iki sembah nuwun, Bapak. Mboten supe to, Pak, dalane nggih. Kula terima nggih. Lah kok licake dicipuk to. Bayu. Ngono dadi Pak. Ngoten niku berarti malih, Pak. Nggih. Ayo, saniki duet qiraat, duet qasidah napa duet dangdut? Istighfar, Pak nggih, istighfar sing kathah nggih. Dede duel, Mbak. Sabar, Pak. Istighfar, Niki astagfirullahaladzim. lagu malih napa sawere sing malih? Ayo pilih pundi? Nggih sing kula ajri cak niku ambane nyanyi mesti nyawer meneh, Mbak. Bingung kula niki. Nggih. Kan ya. Mboten Pak niki pilihane kalih kok. Nggih. Nyanyi napa nyawer ngoten mawon. Nek nyawer tok nyanyi tok. Nyawer kok nyanyi tok. Nyanyi mesti nyawer kok. Mboten lho Pak. Mboten to, pun saya Undang-undange niku wau. Oh, nggih. Mboten nyawer Pak, mboten nyawer mboten napa jenengan nyanyi mawon. Mengke DP tok mawon. Sik, Nduk, ngos-ngosan wonge. Anu ngunjuk, Pak nggih. Dalem. Minum. Minum, Mas, nggih. Pak. Wah. Nggih. Wah, Oh, Ngundal. Oh, ini. Wah, iki piye? Sing apik, monggo, Pak. Urung metu. Oh iki ya ngono urung metu ya. Lah gak ngene. Empun derek ndangak, Pak. Biasa mawon. Ndangak, Pak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Apa disempurne kula nggih, Pak? Pane Pak Rahmat iki kaya sapi glonggongan ngono mau glonggong apa piye kok? Pak nggih, Nggih. Nguntal. Niki, Pak. Kersane seger mboten ndredeg. Ayo, Mas. Mosok Pak Lurah tak duang sampean ora? Ayo mangap sik. Mangap sik.
Anu, Pak Lurah, enak niki rada pahit. Pak Lurah iki mbak yo iso banyak lho. Iki dagelan internasional Wah, lha iki dagelan lawas ae. Iki sing jenenge Bagio yo iki. Sik Mbak, tenang Mbak. Aku wani nyanyi nah iki. Wani Mbak. Pak, jaluke sing akeh no, Pak. Ya Mbak. Tenang Mbak, tak ewangi luru-luru Mbak. Wes pokoknya sabar warga masyarakat. Bose urung nyanyi kok. Ya. Yo. Iya Mbak. Yo ki apa? Aku mau nyanyi. Sedaya Pak. Anu, Sadar. pokoknya duit ngaji gak katut mulai nduk ya. Duit ngaji gak katut. Nggih. Nggih, lagune napa Pak? Pak Lurah Rahmat. Ya, niki. Napa, Pak? Anu, jaipongan. Sunda, joget jaipong. Nggih. Nggih. Apa itu? Jambu alas kok Kok jambu alas to, Pak? Niki kan larang-larang kok jambu alas. Lawas Pak iku. Lawas Pak. Liyane to, Pak? Liyane, Pak. Lintune napa, Pak? Isane mau ikut blok. Kawin kontrak saged, Pak. Ora iso. Ya aku seneng karo Pak Jontrong ini iki lho. Isone guyu tok. Lho 250 Mbak. Nggih, napa niki Pak? Lagune napa? Niku wau lho lek maringi lho 300 dadi 250, Pak. 50 tambah siji Mbak. Jajal ya. Iki anu kan mulai wani iki. Nggih, Pak Lurah monggo. Niki lagune napa Pak Lurah? Iku mang lho Mas isaku apa mau? Napa, Pak? Jambu kan. Pak Lurah. Napa, Pak? Lagune napa? Jambu alas ya Mas. Jambu alas. Aku ra iso lagi sih. Gak enek sing nyarneh to. Kok suarane kok kaya komet ngene. Kayak cak komet. Anjene dulure iki. Pak. Jenengan banyak teng mriki mawon nggih, Pak? Iki wis langka. Guru Emang- koyo ngene iki langka lho. Kedadiane emang piye lah kok iso ngene aku mang. Aco aku. Engko sik urung genep 500. Urung genep 500 ki ora mekan musike, Pak. Oh, nggih. Niki Masuk Pirang 250. Loh, mboten leh. mudun malah. Oh, larang. jenengan sing medun leh. Piye to leh? Aku medun iki. Nggih leh. Ya Mbak, oh tak medun. Wong pati kok anak lahir. Iki piye kira mbok genepi? Anu kowe Nggih. asam urate kumat kene. Oh, ora iso ngadeg dhewe, Pak. Apa Mbak? Jambu alas sira se, Pak. Ya Mbak, jambu alas lah. Bang Sendok. Dan niki kirang 250 lho, Pak. Jambu alas niku biasanya 1 juta. Berhubung jenengan niki tasik dulur kalih kula dadi promo. Mboten niku Mas, panggung wis bengok-bengok kok tak iboi ini. Panggung niku le. Oh. Oh, nggih. Berarti niki lagune sik ya, Pak ya. Nggih. Nggih, Nggih. siap. Lagune separuh ae, guys. Soale 250 tak guran. Jaipong. Separuh jambu alas, Dek, wis ngono kae ya. Kok separo barang piye lah Mbak? Wong aku dhewe wis wonge wong separo ngene kok. Separuh Pak, jenengan niku mboten separuh lho, Pak. Mboten, Pak, mboten. Nggih. Gampang. Mboten lho. Jenengan niku Tugel. semeter kotor. Pala. Mboten, Pak, jeneng mboten, kok- Pak. Kok sia-sia Pak Lurah Jontrong. Pak Lurah sia-sia. Iya, Mas. Ya ampun, duit akeh. Kirain. Guyune. Nggih, lagune Jambu Alas. Jambu alas Mas. Dicek dulu Pak, vokalnya dicek dulu. Nadane Mas, nadane. Dudina gandolane ati. Cucik lho. Jambu Alas, Pak. Jambu Jambu. alas, Pak. Jambu Alas. Wah, Pak Lurah iki lek dipancing kena iki ketoke. Ke Nadane Mas, nadane. Dukure Pak. Ndek balik. kelingan manis eseme Asik. jer kelingan ramah kemuyune Ini kali satu. Ini koyo ngene. Nduk cair. tresna bojoku melilek Mboten napa-napa kula tentengane kok. tresno lan kasih sayange karep atiku pengen dadi Tenang mawon Pak, kula ling. bojoku Mas. Tenang mawon.
ampun kula ling-lingi. Mas syutingan kok ngarep ya, ben ketok kok layar. Bojone. Lah kok singkat. Bojone. Bojone. Yo, bayangkan rasa berseri Indonesia. Karep hatiku pengen tadi bojone. Bojone. Adangi kok bojoku. Aman. Mboten Pak, aman Pak. Sampun bubuk wae. Lho Bu, napa mantuk? Dendeng. Persiapan jreng nggih, persiapan jreng. Ciro lupat. Goro-goro niku Pak lek yatrane kurang jangkep ngoten niku Pak biasane Pak. Jrenge malah kirang, Pak. Jrenge kurang jreng ngoten. Kurang 50 niku wau. Pasti mau jrenge sithik kok Mas. Sampun Pak. Nggih, Estu. Matur nuwun nggih Pak. Sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun. Nggih dalane mriku Pak. Mosok wis mabuk ora ro dalane. Luar biasa lurah Jontrol. Pak Rahmat. Iya. Iki seurung ngaren Siti urung, ya lho. Sapa wi? Loh, enek lurah. Pak Indra Prasta. Itu siapa? Lurah Lurah. ngaren Siti. Lah iya nguren, jenengan iku rungono. Ngaran muni. Nguren. Ngaren to? Ya berarti Nguran sing bener. Lah iya. Lah iya. Aku lak ngomong sing nguren. Lah apa sih? Piye teh? Oh, janji. Lampir kok kuyot teng. Kan wong Surabaya bebas. Iya, Surabaya nggih endi awakmu? Diri ya Oh bebas. iya. Oke, matur sembah nuwun ugi katur Niken Salindri. Iki piye Pak Lurah nguren sida gak? Loh. Ngaren. Tuh, nguren. Monggo Pak Lurah Suren. Kok suren to? Lah piye? Nguren Duren. Siti. Heeh, iki nguren Siti. Ana Pak Indra Prasta. Duren. Lho, Oh, iya to. iki. Wis kaya kernet bis. Tangane dhewe Kula kok. mboten, Pak. Aku gak salim. Aku kok gak salim. Mikir lho dijaluk lho. Niki. Nyuwun pangapunten. Niki Bapak Lurah Nguren Siti nggih Pak Indra Prasta. Itu dereng persiapan kula. Wah, tenang mawon Pak, tenang mawon. Dereng persiapan, Pak. Dereng siap. Dompetnya persiapan Oke. saweran. Loh, Pak, jenengan medun riyen nek. Nggih. Pun insyaallah siap. Mungkin nek pun siap lagi rene nek. TF Di transfer ya. nomor Kiuris saya, rekening. Pak, kiuris. Nggih. Agune napa, Pak? No? Kemu napa? Kemu. Jenengan damel mik kok Pak pun kemu. anu melangkah pundi-pundi mriki mawon. Lagune napa Pak Lurah? Lagune nemu. Kemu domongi kemu. Nggih. kok. Mbok mriki mawon riyen Pak, nggih. Kula ndredeg Nggih, saestu. tenang mawon wis mboten sandredeg nggih to. Tenang sing tenang atine ditata, pikirane ditata. Heeh. Nggih sabar Pak, nggih istighfar sing kathah. Nggih, alhamdulillah. Nggih, niki warga Istighfar mo. alhamdulillah. Nggih wis bener alhamdulillah wong digoceki karo Niken kok. Nggih, monggo. Lho dereng ten pundi? Nadane Pak. Nadane riyen lho, Pak. Nadane riyen. Nadane sak pinten? Nggih damel. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku basa mati, basa piloku sing protes milih. Nggih, matur sembah nuwun sanget katur Bapak Kepala Desa Nguren Siti. Nggih, matur sembah nuwun, mangke panggih malih mpun kuntur rumiyin katur Bapak Lurah. Juga Niken Salindri, kami persilakan untuk istirahat dulu. Wonten ing dalu punika tasih dalam rangka gebyar kemerdekaan Republik Indonesia, juga tasyakuran Kepala Desa sekecamatan Wedari Jaksa. Aku
bawa Apa? sesuatu. Apa ki? Pita. Wow, pita. Buat siapa? Ken? Nisa lho. Oh, Brisa. Belungannya pita. Heeh. Sini nis. Nis, Nisa. Nis, manis. Manis. Kok manis toh? Kok mau pada nih kucing. Tuh toh. Pikir Ini aku sama manis. apa? Ini sama babysitternya ya. Oh ya, ya. Jadi Boe. ini fotokopiane dhisik jaman cilikane niki kan nggih ngeten iki. Jenengan mboten semerep. Lenganmu padha karo lenganku ya, Mbak. Aduh lengan ya. Bayu. Panco sik, panco sik. Dek kok. Ya pancen sih ya. Satu, dua. Kowe dadi iki ne. Wasite, Kowe wasite dadi yo. wasite. Satu, dua. Kowe dadi gegere. Lah ngono. Bisa lho. wasite yo. Ayo Bu, dukung niken Bu, dukung Putri Bu. Itu mana? Hitung yo, hitung Yo, yo. hitung 1, Dua, 2, tiga. 3. Si angkrek. Yo, yo. Anakmu wedi. Dek koyo ngono. Iki koro-koro Pak Lurah kabeh wis luar biasa tapi. Heeh. Kenapa nangis? Heeh. Ayo, Nisa, Yo nyanyi ya, Nisa yo. Nisa Yo cantik kok. nyanyi yo. Wah, balik wedi kan. Koro-koro kowe Teman mau. kowe. Aku lho ora nyokot, mau ngemot tok e. Ayo. Ayo. 1, 2, 3. Good job. Yes. Oke. Dia nggak bisa bahasa Indonesia, bahasa Oh, Jawa, iya. Nisa nggak bisa. Oh, gitu ya. Heeh. Don't cry, don't cry. What is your name? My name is Nisa. What is Nisa. your name? Hah? Masa batu nentek? What is your name? Ora muni. Iki putrane geger. Wis diputer What bro. is your name? Wis, sabar yo. Sabar, Dok. Nggih, heeh. Don't cry, yes. Don't cry. Namanya siapa? Namanya siapa? Siapa yo? Ayo cepetan. Anu umbelnya. Dah, Nisa mau nyanyi ya. Lagunya apa? Apa? Yang keras. Gendut Dino. Oh, Nadanya Gendut Dino. Mas. Nadanya, ayo. Nadanya. Siden-siden nanti jangan lupa ya bagian ya. Gendut Dino santri lulusan pondok. Ya. Lagi tak rewangi ngempet orang ngerokok baca sopan ekois dan pondok Tepuk tangannya mana buat Nisa? Joget ya. Kamu enggak pakai kotang toh ini? Loh, Oh, kotangnya ceblok. wis kok popo. Yuk. Apa? Orang gawe iki, Mang. Keri yo. Keri nang ngelep. Lah lah bene oke. Iki lek kotangku Yuk, toh. Ben. Yuk, joget so. Nisa adike sapa? Niken. Mbak Niken sapa? Mbak Niken Sanderi. Saderi. Mosok jenenge ikan saderi. Enje siapa? Rundingan riyen. Kok saja ibu dijak nyanyi gede-gede kabeh iki Ora. jane nyapa Rundingan sik. Oh rundingan lho. Mangke, Soalnya tangane dibondo kabeh iki ora Bu njaluk sawer ora. Oh, wis sama ora. mbak-mbaknya. Barangkali ibu-ibunya pengen kur bagian surak tok, Bu. Cenggak tok wis ora apa-apa. Oh, oh. Bu Iis waduk Waduk pundi? Eh? Bu Iis, Bu Iis. Bu Iis. Oh niki. Lah, Bu, atik. Lah, Bu. Jenengan kok hadap kadung mriku kena ta, Bu? kamera kok rumah sana. Oke. Ini juga bisa nyanyi Bu. Oh bisa. Ah, ya.
Wes kabeh engko nyanyi kuduan ya. Atau yang nyanyi dua nanti yang belakang itu nanti dancer. Joget, Penari ya. latar ya. Nah. Oke. Yuk latar Siap ya ready. Bu ya? Siap ya? Oke, lagunya Obati Rindu teman-teman. Bagaimana? Oke ya. Tes nada dulu atau tidak atau langsung? Langsung saja ya. Sesarengan Ibu, monggo Bu Mariam Oke. kalian Ibu Iis. Yang nyanyi boleh maju no Mbak? Bu dah. Konce. Iya. Oke. Monggo Lati. Monggo maju. mriki. Lati maju, Yang Bu. lain joget. Alam mboten ngomong mboten dulu Bu. Ayo ibu-ibu. Satu buah teman sudah diaturkan bareng Niken Salindri. Iya. Iku mau sigar. Jangan pegang-pegang. Ya. Jadi Ken, iku mau judulnya sigar ya ta. Oh, udah mau coba pegang-pegang kok. Nek ngelawan sakmene ya kalah. Udah maunya aku ki bad mood untuk Anarkis. ji lho. Oh, tidak. Ya, oke. Kan tetap dalam nuansa gebyar kemerdekaan Republik Indonesia. Kali ini nih. Tuh, Iki nih loh. Monyet iki loh. Kuali lo. Ora. Salah. jempole lo jepat sisih. Romansaku kok ya. Kemeriahan gebyar kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-59. Ya, juga tasyakuran kepala desa Kok 59 toh? 79 cok. Kamu ngomong 59 no. Lu awakmu krungune kaya ngono kuwi kok. Badan kok Mesti kemerdekaan Indonesia yang ke-59 ini piye to jane? mesti kowe iki yang ngono sih durung ngono apa piye? Kamehan lho lambene kleru ket mau. Kleru ta? Heeh. Iki yo ngaturno pekik kemerdekaan sik ben semangat warga masyarakat wedari bisa. Piye carane? Merdeka ono ping 3. Ya. Semoga semuanya sehat selalu Amin. dan terhindar dari Malapetaka. Amin. terhindar dari penjajahan Heeh. Ya wis yo. Indonesia merdeka. Karek cicilan sing urung terhindar iki. Sesuk Saya Oke. nyanyi Nyanyi kembali. Anu nyanyi apa? Bu. Nuansa kemerdekaan. Ya, oke. Ben semangat kabeh warga masyarakat. Judulnya presiden. Judulnya presiden. Mosok enek. Iya, enek. Lagu judulnya presiden. Iya. Gus Dur Prabowo. Lho, Gus Dur. romansane judulnya presiden ya? Iya. Heeh. Pak Gus Dur. Oh ya. Engko sok nyiptane lagu jenenge Pak Prabowo. Pak Prabowo. Mesti lambene kuwi lho. Kok diatur alon-alon dhisik. Pak Prabowo. Pak Prabowo. Ya ngono romansane kok heeh. Datang bareng Bayangkara Campur Sarinya Indonesia juga SG 44 Audio Profesional. Heeh, Cak Sukari. Sing duwe abah. Buka lirik ya. Ya, ora apa-apa. Lagu terbaru. Ora masalah. Sing penting kanca-kanca. Urung ana 2 taun nggonmu dadi presiden. Oh iya judulnya presiden. Joget to. Bayangkara Campur Sarinya Indonesia. Ada lagu yang berjudul Gus Dur. Presiden. Presiden Oh, iya, kita yang ada. nomor Ngapur. goblok. Ngapur. Presiden kita yang nomor nomor loro lho. berapa? Iki wis akeh kok Tuh, presiden kita yang nomor berapa? Songo. Gus Dur iki kepiro to? Hah? Kok mesti ora tau mlebu sekolah kowe iki yo. 4. Papat lho. Lah ya bener aku. Lah iya. Lah aku mau piye? Loro. Loh, salah. 2 tambah 2. Oh ngono to. Kudune iki ngene lho, Dik, kok romansane. Lah iya, tanganku ngene lho sing kene ramok sawang kok. Oh iya, Deng. Iya ta? Buket mau aku ngene ya. Romansane kok kleru. Ngene ya. Sing tak kena mau sawang kene. Ini kan di perjumpaan detik-detik yang terakhir ya. Iya, aku Ya. ngalah wong lanang aja ngalah. Nek
Engko tak buka koyo sing kae ya. Ayo. Ya. Ah, niki permintaan kanca-kanca Kalah. Kalah piro? Tak akoni sikapku ingin ngapusi. Ya. Oke, luar biasa kanca-kanca Karang Taruna semuanya. Mungkin bisa joget berdiri. Enek Mas Bimo to iki mau bae. Loh, anyar lho iki. Hah, anyar piye to? Mlake iki mau Tapi maksudnya. kesayanganku wi. Mbok disayang kono. Heeh. Kaya cah cilik ki mau. Liane biasane dhek gak seragam dhewe. Ki mau wis. Aku tuku jas iki asine no demi sapa lho? Demi Mas Bimo asine. Wo, aja layak kegeden ngene Bimo. Oh ya ngono ya ra kena dibenekne yo an. Ora kena. Masalah. Ya ngene petenge tok gedhe. Lengene cilik kok, Dek. Piye? Sekemangan nganti nurut tawane dalan tak turuti berharap iso duweni wis tak korbanke waktuku. Yang Kara Campur Sari Indonesia.
Sasigra Widyawati saking Mayangkara Campursari Indonesia niki wonten tari kelono jaranan ingkang dipersembahkan katur kanca-kanca ugi katur Bapak Ibu rawuh warga masyarakat Wedari Jaksa sedayanipun. Katur Bapak Kepala Desa ugi kula ngaturaken sugeng rawuh sampun samapta sedanten nggih. Sampun siap nggih Pak Lurah nggih. Nggih, luar biasa. Wis iki rezekine panjenengan sedaya tasyakurane Bapak Kepala Desa sekecamatan Wedari Jaksa. Tepuk tangannya buat Bapak Kepala Desa. Oh, wis luar biasa. Ini merupakan dukungan dari warga masyarakat semuanya. Wis alhamdulillah dulur-dulur iso guyub rukun, iso tentrem kabeh rumah tanggane. Allahumma amin. Selamat malam Mas Bambang. Selamat malam, Dok. Kamu tahu nggak? Apa? Iki mau suaraku ra metunya, Bang. Sebabnya? Kakean guyu kebo kae lho. Masa kaya ngono kebo ya? Lah piye? Kuwi udu kebo. Lah apa? Babi le. Lah iso gincur-gincur. Lah kebo jane padete awake. Cara mlayu jek apik kebo. Lah babi langgar mlayu. Yo alah. Sampai suarane sampean entek. Heeh. Dijogo kesehatan. Apa? Lek guyu sampai nangis buka aku lho sampai lemes lho Mas. Lah iya ngono-ngono kan yo Mbak Yumu to kuwi pernae. Gak isin aku. Wis bener. Bener. Masa seorang nikah duwe Mbak Yu bener. Bener. Ora ya wi Mbak Yuku. Oh, Mbak Enisa. Nisa Endel wi lho nurun sapa lho Mas? Ibuke. Salah. Bulike. Nurun Putri. Oh layak. Makane Nisa lek tiktokan ngene ne. Melat-melat ngono kuwi ngece model. Lah ya wi mirip kuwi. Berarti sing marahi ganti jenengku Bambang Balowo iki kowe. Masa dadi Bambang Bawowo kowe mesti. Kelakuanmu. Cerik aku. Kaya udanil. Wang angger masa angger nek panganan tak musuh putri. Panganan apa lho canding aku to ganti bae putri iki bocah semego. Anek panganan apa dipangan kok mana? Lah kok kuwi to Mas. Lah wong mulih tanggapane biasane nggo kresek iki dige apa lek gak dige ngadahi jajani. Oh layak kok buka. Ngono ya diketem dhewe anggere. Layak kok buka toko saiki. Ning mobil makane apa Mas? Apa? Ben mulehi mamahi mesti nesu-nesu. Sebabe? Jenenge larang jajan tok lho Mas. Wis sing mangan sapa lek gak putri? Oh alah Bu. Ae makane sakmono kuwi wi. Layak angger joget bokonge men kebur ya kuwi. Pengen Tapi apik lho Mas. Apik, seneng. Engko kon duet karo aku ya. Oke, engko duet karo sampean. Oh, kaya bocah. Ya, Nak. Salam. Alhamdulillah wong iki saged marak sowan ana tlatah dusun Bulaan RT RW 3 Tempuran Paron Ngawi. Alhamdulillah dhewe ning kene ya kesekian kalinya. Ning Ngawi maksudnya Mas. Ning desa iki ya lagi sepisan lagi iki. sepisan iki. Muga-muga engko iso mremek-mremek ana tangga teparone nimbali kanca-kanca Mayangkara yang duwe kajat. Amin. Nggih mugi-mugi iki acarane kan nganten to Mas. Nganten ngunduh mantu. Sing dadi nganten Ya kuwi panjenenganipun Mbak Cek mati baterainya. Mas Rio Valdo kalian Mbak Rosita Ayu Kurniawati ahli madya kebidanan. lek Mase Mase yen ora kleru BCA yen ora kleru lho. Nggih. Pegawai BCA nggih. Nggih BCA. Lah garwane kuwi Bu Diban. Bu Bidan. Ayo Diban. Bu Bidan kok Bu Diban piye to Mas? Iya Bu Bidan. Iki kebidanan mergo jurusane. Dadi ngono kuwi lho Nduk, sampean sekolah iki penting sampean sok cita-cita pengen dadi apa? Pengen dadi Guru, pengen dadi pengusaha. maling. Cita-cita kok maling Ya wis gitu, Nduk. ganti. Ya ampun. Pengen dadi Dokter. Kak. Angel wiwi sekolahnya larang nih. Wong ngono. Wis Dokternya larang. tulisane ra kena diwaca ya, Nduk. Iya. Elek. Aja dokter, engko gara dokter liyane. Pengen dadi hansip.
Piye to bocah kok malah dadi Menjaga keamanan masyarakat lingkungan sekolah. Sekolah. sekolahmu Lingkungan rumah. sekitar. Heeh. Oh, pengen dadi ansip. Pengen aja deh. Piye to cah iki? Hangsipan lanang, Lah aku iya, wedok. lah malah Pengen hansap. jadi petinju. Wedok iki. Muden nek. Kok malah muden demite seneng. Tok kowe. Bocah kok ya ora muden mante cita-cita iki sing Pengen kira- jadi orang kaya. kayak monyet. Nah, cita-cita menjadi anak sukses itu bukan cita-cita. Iya, pinter saya. Kita pancing omongan ngono pinter saya. Alhamdulillah. Untukmu kuning tuh mas. Hah? Untukmu. Kok bahas untuk barang iki untuk bawa kuning ini. Ngawur seminggu kira tak sikat dok. Mas. Nyapa nek? Sandalku ketinggian, aku ndak bisa. Lah golekne grendo. Dulu Ya ya. ndang ganti sandal dhisik. Aja kok mlaku wong udunen lho, Dok. Dia dicepot cek. Ndak suka ini. Cek yo tuku sepatu ya mbok diukur. Delanda sinden-sinden ngene iki lho karo aku janane jan bekti ngene iki lho jan seneng aku. Kok rumah sakit. Aku iki padahal gak ngongkon lho ngene iki Jawa kuwi tak cepoti dhewe ngono lho. Anu ngono ki Maksud biasanya kuwi- njaluk tambahan biasanya. Biasanya njaluk tambahan kok. Dana nyepot sepatu. Jajal lek aku sing rono kira-kira dicepot apa ora ya nak ya. Hah? Jajal lho. Kowe pindah rene jajal. Lek umpama aku sing rono dikruyuk apa ora ya jajal. Ndang jajal lho. Yo. Main dok. Lah iki apa? Malah ngene. Jawaku tak kode. Gedruk. Tak kode iki lho sepatuku ki lho ngono kok yo ora ana. Nyapa cepot apane yo anu. Jane ngene iki cepoten to, Cah. Ngene iki cepoten, Ndang. Wah, kowe iki kok Ndang. Nah, ngono lho. Yo. Sing dicepot itu klambine. Lah suwek to, lah dalah. Lah dalah. Lah dalah. Benike pratel, lah dalah. Lah apa to? Lah. Malih ketok. Pratel dikit gak karo. Sinden-sinden emane haus. Kuwi mau sing ganas ketok Putri. Putri kata, kowe pengen ta, Put? Ah, anu Mas lektinge patenono Mas dilut ta? Alah amit-amit jabang bayi apa wis ngremet banter dhewe ngono kok. Suwek lho. Mbak Putri pengen ngerti warnane apa. Nabiku suwek. Ayo Dik. Yo alah yo. Ngono kuwi gatine kanca-kanca karo sampeyan. Ngono lho. Yo. Ya, lagu. Apa? Iki sing dadi nganten didongane semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan. Terus semoga selamat donya lawan akhirat. Lan ugi kagem sing gadah damel niki namine Panjenenganipun Ibu Tri Suparni. Ibu Tri Suparni kalian Bapak Purnomo Hadi. Bapak Purnomo Hadi. Nggih, sehat selalu panjang yuswanipun. Rezeki tansah pinaringan kebak barokah turah-turah. Iya. Ini jambi kolo. Begitu turah-turah sakit. Aduh. Sarakun. Aduh. Ora apa-apa iki engko paling bubuk to. Heeh. Kok istirahat bubuk sesuk pulih. Ya, mulai piye sesuk wis ning Salatiga kok mulai. Ya, ngatur ke tetembangan, no. Ya. Engko habis ini mantennya disuruh ke atas panggung ya, Nak. Nyapa? Heh? Arep nyawer to. Eh, Omong nek gak nyawer aja rene. wis sing nanggapi kan. Lah Ya kan pengen nyanding sampean lho bocah apa enggak Lah yo nek kon nek rene kon nggawa raketang 50. Gak oleh ngono kuwi. Seniman itu saru yen bahas duit sawer. Oh, ning ngono dhuwur ya, panggung. ngono ya nganti kok diwehi. Ditanono wae aja njaluk wae. Ya njaluk. Lah iya, mas aku kok mau digolekne kok. Ya. Ya lampiku suwe. Ya. Ya, ngatur Nyanyi. apa? Nyanyi. Apa ya? Mungkin ditawani sik karo warga dan juga tamu undangan. Niki diparingi sing halus napa sing kasar? Sing kasar. Nggih. Sing kasar niku napa contone? Pentol kasar, bakso rudal, bakso urat. Aku tahu pentol kasar, bakso gudal tahu Mas.
bakso gidal gilane. Bocah enek wong dar ngomong gidal. Napa, Bu? Ibu ae lho guyu terus jenan. Bu nanggap aja guyu tok. Napa lagune napa? Sampun wae Lestari wis do turu kowe to ngomongi. Santri peka lamunan. Sigar. Anu nyetel YouTube ya. Itu. Sigar ya? Sigar ya. Oke. Ya. Duh, apa kan? Ayo. Wow, sigar. Mas Adon ngerti gak ndek mau nyawang Mbak Putrino jan sewenengan can pacare to iki. Wah, Putri karo Adon. Lah, piye to wis resmi ket kae kok. Kok ya pas si cantik dan si buruk rupa. Kok ya pas. Ngene iki duwe gelar. Gelar apa? Adon Triyuda SH. SH apa? Susah hidup. Lah ya. Wah, delon to. Kowe iki nyoteng mbok raup rapsen to, Don. Wajah nglungsungi. Rapsen. Lah pi lho raup angga ngono. Wajahe lho padha karo sampeyan. Kamera. Padha irenge. Iya, iya. Ya, Sigar bersama Mayangkara Niken Salindri LA Audio. Sigar minangkani pamundutan tamu dan juga warga yang hadir, Nok. Wah, sing mirsani, Nok, tamune sing lenggah binarak. Saya banyak ya. Saya akeh kok saya banyak. Dan sing mirsani ana sebelah kono, wah jan luar biasa, Nok. Mburi panggung ki ya akeh lho, Nok. Masa? Wah. Di Akeh watune wae. Ya nak, iki lagi. Sekone matu. Dipangan dhewe apa Lah kok bablas. Tak kira lek mau peladen terus Lah, dikeluar iya. ning kene. Tak kira rin lah kok meru rono. Ya, nah. Ya. Iki ngantene kon diaturi munggah panggung ya nak. Monggo Mas Rio Valdo dan juga Mbak Rosita Ayu dimohon untuk berdiri dan naik ke atas panggung bersama sinden cantiknya Jawa Timur dan Indonesia wonten Raden Ajeng Niken Salindri. Monggo Mas Rio dan juga Mbak Rosita. Rodok. Monggo Mbak Rosita. Mbak Rosita monggo dereke kakungnya. Ilmu iku kalakane kandelaku. Monggo Mas Rio dan Mbak Rosita. Satya Putya tur akara sing saya sing rukun Yes, good night. Good night too. Ya beginilah kalau manten baru itu pasti hawa-hawanya itu hawa-hawa senang ya. cek malu Mantan kawak niki. Ya tau sing menang masa lalumu. iya Mantan lo padahal. nah iya Berarti udah pernah putus ya? mantan kawak Lah krungku mah mantan kok. mantan kawak artis kok
kok kupinge beleren. Sumpah krungu Mantan kawak. Iya ya. Mantan. Kok marah-marah lho. Iya ya. Ora marah piye? Udah. Gak aku arep takon. Lu takoni rono lho. Mesti. Resepe ngono ta maksudnya. Heeh, kok bisa langgeng itu dulu waktu pacaran. Udah pacaran berapa tahun? Dulu sebelum nikah. 5 tahun. 5 tahun lho, domongi kok iki lho. Pertanyaanku nang ngene ruwono mangane. Kowe kuwi lho aku. Kowe. Dulu kalau udah 5 tahun ya. 5 tahun itu udah pernah putus apa belum? Sering. Oh sering. Terus di pas waktu putus itu udah pernah menemukan seseorang baru atau tidak? Dek curhat. Ora kuwi takon. Iya maksudnya padha gak karo aku. Ora. Ya. Trial Udah lambe udah pernah menemukan seseorang baru atau belum? golek resep. Oh belum, berarti tetap stay ning gone masih ya Mbak ya. Loh kudu stay. Iya, terus langsung menikah udah berapa lama? 4 tahunan. 4 tahun. Oh berarti berhubungan ini udah 9 tahun ya? Hubungan pacaran 5 tahun, terus menikah 4 tahun. Lah ya berarti kan 9 tahun bersama. Ya aja mbok dadekne sitok. Pacaran kuwi masa pengenalan kuwi 5 tahun lah. Lah ya berarti kan wis kenal nek 9 tahun lho Mas. Ya wis kalah karo sitok saja. Konflik ya. Ya udah kalau gitu ya udah gitu. Dek Wes. rong dino bar. Alah orang dino. Semenit. Sesuk ngomong I love you lho engko sore bar wis. Nggih, ditakono genti to nek senako. Aku senakoki akeh kok mau. Siji lho menakoki mak. Berarti udah punya anak yang tadi itu ya, yang foto tadi ya? Oh namanya sopo to Ndek mau? Rivaldo. Rivaldo, Bambang. Rivaldo kakak. Oh, nah Rivaldo kelas berapa sekarang? Paut, lo, paut pisan. Iki contonen menjalin suatu hubungan ki ora enek sing mulus, kabeh kuwi carane nek krikil-krikile gumantung. Lah krikile kuwi di gua. Lah gumantung Lah pasangan. iso. Apa jenenge ndek hubungan ki kudu bangun jalan tol. Ki opo? Ben ora enek krikil-krikil. Panggano gak iso hubungan itu pasti ada nek bentike ki enek. Lah sing gawe bentik kuwi sapa? Bocah kita. Sing gawe bentik ku ya kuwi carane godhone. Jajal bocah iki sak karone mbake karo mas iki umpama tak godho kira-kira kuat apa ora. Dene ora kuat mesti padu, yen kuat engko mesti lancar. Lho. Kok iso mbok petati ning rumah samu? Lah iya. Perci ya piye kok. Dah. Minta lagu apa? Apa kok Bambang barang iki? Bimbang kok Bambang. Kupengku berarti. Wah, padha. Oh, jenenge padha Bambang iki. Ya, Mbak iki jenenge Mbak Rosita. Kalian Mas, sapa mau Mas? Kok ora apal-apal aku apal kok. Rio. Mas Rio lah delok kok. Ora. Mas Rio dan Mbak Rosita, mungkin ini mau request lagu atau mau nyanyi bersama Mbak Niken monggo, atau mau nyawer juga nggak apa-apa. Agak di sini dong, jangan di situ terus ya. Cah iki ketoke krasa nyawa sesuatu gitu cah iki. Nyawa ngopo tuh? Apa? Minta apa? Wola. Sing mbok sawangi sing ndi kok panggabi. Kukune lho padha abange. Kuteke. Ndang minta lagu Apa apa lagunya? Mbak Rosita dan Mas Rio? Itu kok kukunya cantik men ya Mbak ya? Endi ta? Iki lho Lah kukune iya iki lho. jenenge kuku kok ya apik men. Anu ketinggalan kok anu kula titipne pripun? Nggih. Oh bukan yang ini yang ini loh. Motifnya beda gitu loh. Ada bunga-bunganya. Cah cilik roh dhuwit ya iki. Kuwi duduk duit Indonesia loh. Masa ta? Heeh. Dolar. Mbak boleh pinjam 1 enggak Mbak? Masa? Iya. Masa ta? Iya. Iya. Iki loh, delok to. Masa ta Mbak boleh pinjam 1 Mbak? Kok sik to? Aku Jelas kan nih. gomroh. Lah yo Iya, mangane iya. iki lho. Tuh. Oh, dali Cina nih how much sese? Kok
kok Cina madamu ah. Ini dari Hong Kong. Lah yo Cina. Yuk goblok ah. Ini Hong Kong. Ayo, Mbak sing delok contohnya. Ini yang satunya ini Mbak, yang belakangnya Sing ini. belakang iki lho Mbak, kita gone kan kok ceblok kok. Ceblok, Mas. Lah lah. Nah, iki aku duwe iki ning omah tapi ilang. Aku marung duwe ndok delok tak demek dilu ae. Aja to, aja. Lah yo yo. Iki mbok demek ngene lho. Wah, Iki lho wang mainan iki dudu apa-apa wang. uduk Mas. Gak oleh lho dilengkok. Kok gak oleh? Gak payung kok. Lah yo yo kaangel mentok duwe ya Allah. Boleh pinjam satu lagi enggak, Mbak? Ada perbedaannya enggak gitu loh? Yang ini sama ini tuh kayaknya beda gitu loh. Beda Sing- dari Mbak semua tak bawa enak perbedaan kabeh tak teke. Ngapa piye? iki sama yang kanan nek dikei ngene iki ketake ya ndak nganu. Ora pati doyan. Ndak pati doyan kok ya. Mbak, nanti kalau nyawer delik-delik aja ya, Mbak ya. Delik piye wong wis ning panggung meger-meger roh wonge kok delik. Yo nyanyi. Ya nyanyi ya. Apa lagunya, Mbak? Sese ni haumas sese kamsia. Wis aku kudu nggih basa Mandarin. Lagunya apa? Dalim Mandarin Tionghoa sese. Bimbang ragu. Seakan-akan Apa? Sekecewa itu bon an. atau lagu apa ya? Anu, hausyeng capcay tai banci gitu. Hausyeng. Apa sekecewa itu ya? Iya. Oh boleh. Namanya siapa?